kadol sesuk jelas jadi grontol. Tapi nek ora kadol aku sing jebul. Dudu. Model wis ra kutro kelakuanmu ya apik. Jek entuk guru kondi. Lek gak tuku bakso. Lah duwe dhuwit lek aku. Yo njaluk pake to. Pak kula ora kerja. Yo njaluk mae. Pak kula minggat. Lek maksudte minggat ora mule. Jenenge minggat ora mule to, Lek. Lah terus minggatnya endi? Yo mbok dijakoncone Pak. Keluarga piye to, Ki? Lah wong sak pira to? Gitu, Lek. Wala anak cah loro tak wehi. Yo iki gara-gara celeng gendut modal sapi kelakon jadi kempe. Mana tenan to dek sampean? Rawani wedi apa? Monggo, Mas. Nggih. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Napa di? Napa gasmu? LPG-mu nyebut sikil aku yo. Wis ora ndek sikil nang isor. Ora iso apa? Gasmu iki. Jadi dua ini ngerti Ndut! Ndi! Oh no! Aduh, orang! Napa apa lu? Lah apa lu ngebur ini? Lah apa yang timbali no e? Memang tak celo metakon ngelongnya ciduk pilo. Berarti memang nyawang no? Saiti awok. Saiti wakah? Yo lumayan wok. Wok kurang ajar we. Kok malah menterung tok? Jiko lan jidok ka lo? Yo yo, Dik. Heeh, nggih ngrupupne kowe wi. Jah. Napa arek kurang ajar nang tuwe? Tak pikir kok dicabok wis kurane lah bodiku cek muni nek. Celokan, manusa ora sopan. Kakul, eleng pora carane. Mak kau tidak kembar. Dan apa widut tangkemu? Alah godak manuk dalane lunyu kepleset natap tembok di. Dadi kok ini apa? Malah tiwo kemar piso kon Bu Jeli. Cangkemmu lho, Di. Wis ya. Thank you.
tenang, ini lendut, boleh penginapan nih, dihana kagak nyaman. Lah dimakan ya wis tak tari to, boleh penginapan sing piye? Awakmu malah manutmu kidi. Lah mu kidi ki lo selerane selera rendah. Umpama penginapan ngene ya, kelasnya hotel 57. Lemeke suket bantale watu. Kemunoke wis seneng ngamu losmen. Lho, minimal losmen kan yo apik to, Di. Masamu losmen wis memper ning kamar los lemeke damen. Sapi yo piye kok. Wis, gluto ning jombok ana pisan to. Aku ki ngono pliket, awakku sumuk. Mak sumuk atau tepi ya tadi, apa di tempatnya masih pisang? Apa gak ngone? Tiwa pengen adus, jadinya dah ngisah nono. Lah kowe? Engkau tak aku sing melocok. Iget. Kok kagak buru vitamin lah weh? Jadinya mau ngurip kan butuh vitamin tadi. Mikir rasa neko-neko ndut, awak lu seksi. Maksud apa? Kakek sek kurang gizi. Wah, langsung yo. Yo, kok, wes tak gulainya sabun sih. Dah ngisah nono jadinya. Kegen. Pak Nyok. Pak Nyok. Sopo kae? Pak Nyok. Masuk ya ini dikuki cukup. Pak RT. Banyak aja lali kok kerja, Pak. Oke, Pak RT siap. Yo tak ngomong liane ya. Nggih. Jabate kok bendino, ben tandangi dhewe kono. Jabate ki berarti dino Minggu no. Hah. Ya agak tenang. Bosan. Enake. Masalah jembayak Pak RT menyawangi aku koyo ngono. Kok gething aku? Eh, tunggas. Nggih. Lho, Dit. Napa wae ngene? Tuku sabun yo. Nggih apa ini? Dipangan. Sabun yang gratis kok lho kok biasanya mbak sekor kok sabun sekarang piye tonyo aku dagangan jadi aku dublai ya ampun dagangan dublai lho dud apa tonyo? Walah ora iki lho tanggal piro kan perjanjiannya sakulan pakai long minggu aku mau ngirik minggu soalnya tak catatin tanggalanku. Lah masalah kuwi aku ya melok nyateti nyok, malah bendino tak cateti. Mbok cateti. Iya ben gak kliwat tanggale. Nah ngono ndut, tak akone awakmu tiba luweh teliti, disiplin tanggung jawab tepat waktu. Yo iki ndut sing tak jaluki. Bek kula gula setengah kilo, Bek. Kula sampun iki pinten? 15.000. 15.000. Aduh, duitku kurang. Nyapa ndut? Duitku kurang nyok, kurang piro? 5.000. Wes kuwi lebokno gandeng aku ya. Mbok bayari? Yo. Bah, suwun lo nyok ya. Eh, tapi aja lali lo. Ora beres-beres nyok. Tenan lo. Oke, aku tak dhisik selak adus. Yo. Monggo. Nggih. Kulo kata baro kok, Bu. Kene sak sene. Eh, Dek, arep napa sampean kuwi? Mbah. Ah, ya aja ngono no. Penggawean omah tak tandangane kabeh, Dik. Tapi nganu iki, Dik. Iki isine no kami jeroan kok iki. Wis ora apa-apa, sampean duduk malis nang jero kono lho. Lah, ngono nanti sing kepan. Ya kudu, kok padha gendut, ya moh aku. Enggak, tembangane. Neng Trenggalek gonceng wong meteng, neng pasar beci ranggawe helm. Rupamu elek rumongso ganteng, wis rambut jaji kakean cangkem. Godok lawe pancen gateli, ono umplung ge adah wedi. Timbang kowe wis ora mbodi, weteng muncemblung irungmu gedhi. Sing kalu sirikae
iki lho sabune ndang adus kono. Maksudmu piye iki wong tiyo batur aku mbah-mbah kok mbok ana adus. Lha weh mbah-mbah dhewe ora iso. Ora iso. Pokoke iki lendut tangi wangene mung iki aku tak adus. Kene weh. Lah ana kenan to? Megedhi ra iso lungguh. Nggih. Aduh, tahu nih. Pak tahu entah tadi. Jane iki menawa wis tak imbu nduk, tapi gak iso mateng. Tahu kok pelem kok imbu iki. Sing kowo kaya kowe kuwi. Tahu tak berarti gak enak lengo. Awal dhewe kudu luwe hati-hati iki. Hati-hati napa, Nduk? Ndik ngenane aku ning toko tuku sabun iki kurang penyok iki. Oh, alah penyok to. Sing tenang, Nduk. Bagi aku pengen makanan empuk. Empuk piye to? Somben lho sak wulan. Rasa khawatir kowe. Masalah iki serahno Pak Po. Somben tak golek nakal neh. Ha iki mangan sik dinikmati. Nek iso ndut ya, mangane aja karo mikir. Do karo nyapa iki? Karo muluk to. Mangan karo mikir wis iso wareg. Goblok piye. Nyaran wis pinter. Kok terus piye tuh, Dut? Kok piye jare aku atasi? Aku mangi guyon. Ngomong Pak Po, golek ni akal. Yuk mangan yuk. Gak wes, Dut, utang gue suara kok. Kimu dino apa, Dut? Yo minggu to nyok. Wis to nyok sing tenang ae rasa kuatir. Tiap minggu ya aku nyatetin nyok. Ora nggut aku mau ngene tok. Soale sampeyan wis saulan. Iya ya. Iki ngrawat to, Dut. Mangan kok ceng. Nyaon yo. Tak rewangi ngirit ngene iki. Tujuane apa duitku ben ndang mlumpuk, ben ndang iso nyaur awakmu. Good. Lah ngono Dut sing tak goleki. Le, awakmu ning kene nyapu iki? Iya ya nyok, aku njelasin nang awakmu. Aku oleh proyek gede ngecat sumur gue borong. Lebih sumur sak ngono kelas dino mari tuh. Dino mari piye to kuwi sak jero barang dicet. Jerone prayane banyu to, Nduk. Ya carane to nyok, banyune dikuras, dicet, nek wis garing cete, banyune dibalekne neh. Iya tadi. Berarti jesuwi no, begini. Jusmur banyak sekitar saulanan. Makanya di depan ngomong toh, untuk proyek gede jusmur ini. Berarti sebenarnya gue lihat awakmu nih kini no? Ya iya, tanya Arpe yang dineh. Lewe ini lo kerja mu abut. Mangan makan lagi sini. Aku nyawa gak mentol lo. Di, kok gak nyawa di? Lah, lo nak. Dah kok repot tanya awakmu. Sungkan aku. Lah apa-apa, gak sebenarnya kadar gue kok. Aku juga kemudar ya. Alah, paling piwoknya. Napa tuh, Dut? Tikus. Ini kan tikus wakil toh. Tikus toh. Ya sekarang aku tak balik sih. Jalani sampai lo ya. Iya, nyok. Stop beres. Dik. Awe diri iso gak iso. Kudu dan pindah kok gini. Dan apa pindah? Lagi jalani gini bangun. Kayak aku kuyon. Terus bisa bayari. Aduh, rambut duitnya teh. Wis tenange tak ature. Sing penting awakmu karo tiwuk ndang cabut to sik, ya to? Enten ono aku di perapatan, gua tak urusane bae sing di kontrakan iki. Ngono. Iya to. Wis oke. Ya, ya. Jadi kalau nepek mbak lawangnya? Lawang lawangnya wis minep kok mbak nepi ya toh? Oh wis minep toh mbak? Ya wis lah ngono dibuka mawon nggih mbak, kersane isis. Ya iya kowe nggawa barang terus kanca-kancamu mencah loro meng yo nggawa barang sakjane iki arep nanti. Arep pindah mbak. Kok pindah piye toh? Omahe mbah kurang apa? Sakmene gedine kamar komplit gak gemen-gemen tiap kamar kasus.
dapur sepinggir. Sarana yo pepek le, kowe pengen nyetel TV, tip enek kabeh. Apa mergo rung dipasang AC kuwi? Jombeh tak omongane cacah ben dipasang AC ne. Cara kowe sumuk sawayah yo le, nang nguri omah lho wis tak sediani kolam renang sak ngedine. Nak cuma mbok ceblon sak keluarga meturah-turah. Ora ngopo kok tak kerasan. Bojoku, Mbah. Bocah ayu putih mengosok bojomu. Nggih, Mbah. Ya kok yo bawur matane. Bawur piye to, Mbah? Lah wong bocah ayune kaya ngono kok gelem dirabi wong ra nempel kaya kowe. Asline aku iki manis lho, Mbah. Sakit sampean lek nyawang kurang traten. Astagfirullahaladzim, ya ampun. Lah terus sing kaya kelontong emang sapa le? Lek kemang pembantuku. Berarti we wong sugih oleh sampai duwe buruh barang. Ya alhamdulillah, Mbah. Asline omahku nek limoe yo enek, Mbah. Tur yo tingkat ta. Iya. Lah kena opo ngono kok bingung nek tut kos-kosan to, Le? Bojoku kuwi meteng enom, Mbah. Nyidang kos-kosan. Eh, yo ora maido kok Le wong nyidang iki penjaluke aneh-aneh. Domong yo, Mbah. Mbahmu jaman meteng enom biyen, Mbah Wedok. Nyidang njaluk yo aneh anggitmu. Aneh piye to, Mbah? Aku lho kon dilat dalan sepur. Ya maksa tak dilat. Jenenge wong nyidang kok nek nak dituruti ngono kuwi anake ngiler jare Le. Untung sik kon dilat dalane, Mbah. Lah lek pomo kon dilat sepure. Ya kuwi jajal dilat karo sepur mlaku kene ben meletos njasmu kono. Iku ngoten to, Mbah. Lah, terus ngeten, Mbah. Niku aku kula madosi sampean niku asline badhe mbayar sewan kos-kosan. Ya ketepakan rene apa-apa mbah iki yo pas lah nek tos dhuwit. Tapi ngeten lho, Mbah. Niku aku kula pas kentekan dhuwit Mbah. Badhe teng ATM to wepe. Lah bank-bank sami tutup, Mbah. Lah mosok bangsa Indonesia iki tutup kabeh to, Le. Niku aku kan dina Minggu to, Mbah. Terus ATM barang yo mosok preyo kan. Tutup, Mbah. Piye to pegawe ATM wis kakan preyo to. Lah nggih, niki pripun pamit lo bayar kali tabung niki. Niki piye to le bayar sewan kos-kosan kok karo kuali. Kuali piye to, Mbah? Tabung asli niki, Mbah. Maksudnya asli piye? Asli gas. Oh, jadi gasnya asli. Nggih. Yang palsu. Boten. Campuran. Boten. Niki riyen, Mbah, nggih. Enggal. Kuwi tumbas niku kali juta lho, Mbah. Anyare. Anyar gres 2 juta, Mbah. Kok ora ana ndelok presinane kok ngene to ya. Nggih, lah niki umpami sama dol 1000 ne cepet, Mbah. Tenan kok ora ya. Iya. Pripun? Ya wis ora apa-apa nak ngono lho. Lah nggih. Niku jane rokok napa to, Mbah? Oh, ki rokok kok luar le. Napa nggih enak ngoten niku? Wah, enak pol. Ming rasane to? Nggih. Ah, apa-apa. Piye rasane? Jan, gak enak rasane blas. Piye kok lek kok enak rasane blas? Lah arep nyedot mbok jabut lho, Mbak. Oh, wong nancang kamu. Beh, jan enak nang Mbak. Kandhane. Ngono kuwi tekan nang ndi, Mbak? Nang kene ora enak. Iku nak ngirimi putuku. Putuku lunga suwi wis 20 taun lek rumu lek. Bah, iya lah lunga nang ndi, Mbak? Meksiko. Kok ya aduh, ngono to, Mbak. Ya wis ngoten mawon Mbak, kula tandang nyuwun pamit. Oh, ngono. Tak ndang nyusul bojoku wis lak dimedes ning karo pembantuku. Ya wis ora apa-apa le, sing hati-hati ya. Nggih, Mbah. Donga dinonga, muga paringi seger waras. Amin, Mbah. Matur suwun, Mbah. Esere. Nggih, pripun, Mbah? Ngene, Le. Aku duwe pesenan kowe piye, Le? Nggih, pesen apa, Mbah? Sak wayah yo, Le. Cara bojomu babaran. Anake kok wedok tulung jenengno Diah Putri Elvi Jiwati ya Le ya. Kok ngoten, Mbah? Iki kenangan Le. Iki sejarahmu nalika kowe kelonto-lonto turut kos-kosan nggawa tabung gas Le. Nggih, nggih, Mbah. Kenek mbok nggih crito nang anak putumu sok. Matur suwun nggih, Mbah. Heeh. Pareng riyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi menjadi 1 juta ya. Berarti nak bayar sewan kos-kosan cah kemu ya malah puncul lagi. Pak
kotoke. Ayo. Kok sowo pi? Jane bengak-bengok nyapa tetak lolo tak kencang kempu lho engko. Hah, kang loro sing kerjane kene nyanti, Mbah? Ora enek wong kerjane kene. Leh, leh jerine oleh borongan ngecat sumur ning kene to, Mbah? Ora enek wong ngecat sumur, delok ento sumure kalau panggah ra cetetan. Mbah, tak ndek suran koyok to, Mbah? Enek, ketemu pira? Sakakeh, Mbah. Tenan kene. Mau sewu. Wis Mbah, lek ngono aku tak pamit sik. Piye tok iki?